Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Upamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu ya. aku ya. Minda poya yen tasih rip lan nandika Ya. Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Tolong. Yono. Boten supen abahku Siti Aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Oke. Sambung wanci dalu. Apa itu?
joget uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo Loh.